Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Nalikani ono pembukaan acara Afri Caribbean Trade and Investment Forum 2022, Bapak Presiden Santoki anggone matur, pamerintah-pamerintah kutu musai, kanggo ekonomi lestari, integrasi lan nyambut gawe peparengan di tingkat ake kanggo masyarakat songko wilayah Kapeloro. Bapak Presiden Santoki sebagai pemimpin Karikom perbitato ono ing dino Kemis tanggal 1 September sing wis kepungkur. Menteri Krishna Kumari matur songko Kementerian Defensi anggone matur miwiti peparengan lan ningkat ake sak peneri poro wanita ono veiligheidsinstellingen lan NGOs iku wigati banget. Nalikane ono acara Women Peace and Security ono dino Rebo tanggal 31 Agustus sing wis kepungkur, Menteri Matura anggone matur iku. Konstitusional Hof Songko Republik Suriname ono tanggal 5 Agustus sing wis kepungkur, duweni tes sing wigati banget songko sistem pemilihan umum. Pemerintah bakal duweni kawean kanggo pembangunan lan persetujoni peraturan-peraturan anyar. Sebab iku ono tanggal 30 Agustus sing wis kepungkur, Bapak Presiden Santoki wis jumenengake studi grup Kis Regeling. Tim iki bakal nyinyau persetuju Konstitusional Hof pap tes sistem pemilihan umum. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.